Ayo ratu, Kanjeng Ratu, monggonya. Ireng manis garwane wong liya. Monggo seragian Purwo dadi grobogan. Tetap tresno lahir batin maksudnya apa? Ngabar sing kendang lho. Naksir. Penak ngene iki jan aku ora ngantuk nek dangdutan ngantuk aku. Naksir namanya ngendang. Naksir namanya ngendang. Belas. Oh. Nya, Dalam. penak seraginan yo. Lah ini emang apa iki? Lah iya penak seraginan. Nek koplonan ngantuk aku iki. Oh. Menjalarang Terpaksa templang, payai. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri ayu lahir lan katine pegang tepos bebarengan suwe aku tresno marga
Bapak Ibu habisin yuk. Tak Kita- parani salah joget. Kita dua lagu lagi selesai. Ayo kari syarat dangan bubar. Bablas deh garwane wong liya. Wong tuane garwane wong liya masih. Seragen Purwodadi. Sukawati Laras Lugi. Sembah nuwun Ibu tabarakallah. Purwodadi Seragen. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi aku ora bisa lali mung sliramu pujane ngati tresno garwane wong liya aku wis kebaca tresno nanging atiku tinggawe lara Sukawati Laras. Aduh. Taplong, wayahe. Aduh. Sliramu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi aku ora bakal lali mung sliramu pujane ngati
Sik ngenteni Bu Eko. Ya Allah Makno, alhamdulillah. Matur sembahku. Bapak Mustajab, monggo Bapak Mustajab, lagunya apa? Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak neng cawanganku, nanti lingsir srengenge ana kene, aku nunggu kowe Deriska. Pak Gotem joget nih. Tak SMS rambe. Yen Sampai bawah malam mbok pake alan delik. Mangga aku di sana ada Pak Mustajab. Lalu janjine rasane nang kene mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dadan kowe ora teko. Ibu, nyuwun sewu mohon izin tadi lagu Medhot Janji. Medhot Janji sing duet nggih. Oke, lagunya yang duet ya. Medhot Janji sing duet, Mas. Nggih. Oh alah. Sing piye, Dek? Kartono Medhot Banci, Pak. Ya Allah. Udu Medhot Janji seragenan. Iya. Kartono Medhot Banci. Iya, kartonannya Medhot Janji. Yuk, Dek yuk. Janjane kowe nganti Pak Gotem. Gelagatmu sajak nyupriyan. Masuk, Dek. Pak Gotem nyanyi boten? Nyu Sukawati. Nyanyi nggih, boten? Dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak neng tawanganku, nganti lingsir srengenge ana kene, aku nunggu kowe. Kapan
Siap. Kandhani. Siap Gria. Iki tanggoku Dik Gemolong. Ketemu awake dhewe makame langsung diselehke gak sido Bar iku dahar melih. Jan-jane kowe nenti Gelagatmu. gelagatmu kacak nyupiani iya hatiku sujud karo penyanyi liya Sisan diriskan nang kene kertanya nama do janji. Monggo Pak Haji. Dek Wiwit.
Roro Jonggrang. Roro Jonggrang pada kemana itu? Landur.
Pak Haji, apalagi Pak Haji? Makasih, makasih. Monggo Pak Darsono. Serloknya Pak Darsono dulu. Ke Pak Darsono Bablas. dulu. Sugeng dalu Pak Darsono, selamat malam, salim. Monggo, bablas kangen ati bolo. Yo. Janjane kowe nek Gelakanmu. Monggo.
sono siap lanjut sebenarnya Pak Darsono Pak Toto nggak ingin kesini Pak Toto siap sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Dewi duh wong ayu bebujatku hati susah mau kangen Pak Darsono asik Pak Darsono bali rasa kangen ra bisa mari sebanut mung Pak Darsono kang bisa nabati iki nganu nyun 12 kenapa meneh dereng telas Pak belum Belum, Pak. Ini habis belum selesai loh, Pak. belum habis Aja sebelang tresnaku ora suwe aku bali bisa sumande ana sebelah dulu Pak Darsono yo ya ya yo sawindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku dode wiwit pemujatku hati susah kangen sayangku matur suwun bosku rasa kangen ra bisa mari hamung sira kang bisa nabati niki bablasin apa malih oh walang kekek siap